miak sepining bahargian temuli widiwati ingkang kosmindah mijing saking laladan Wonogiri Depok Dewi Ayu dan sembah niring ulun kapur beri sakur bener Jeng siang Dek Dewi. Sugeng siang Mas. Dangu mboten pinanggih panjenengan. Mugi Gusti tansah kinandhar wikawilujengan panjang yuswa. Gampil anggenipun pados rejeki. Amin Mas Akir. Wajan. Saya pinter, saya tua iki saya temua ya Mas. Duh, tenan kok antarane awakku dhewe iki ya ora ketemu kanca-kanca penabuh. Padha ya Mas. Kuwi antarane bangsa enek 5 taun munggah nyang 6 taun 7 taun. Aku antarane 10 tekan 15 taun. Ya tak kira iki landak iki agek kilap ngejak awake dhewe wong loro. Ya Mas, ya ampun. Berarti jek aku iku leh pengen kangen-kangenan bareng ketemu jebul do tuwek kabeh ya Mas. Berarti ngrumangsani nek awake dhewe mbiyen cah loro iki ki ya reruntungan bibite kanca dhewe. Dek Dewi, bungah tanpa upami lumantar kadang campur sari kanca dhewe. Maradopo awit kepareng panjenengan punurko Mas Joko dalah Mbak Mariem ingkang sampun kepareng rejang Hernowo Supit utawi ngirtanaken Kang Putra Arif Nugroho dikudang muga-muga dadya putra sing bekti marang Rama dalah iku putra ingkang soleh migunani tumprap nusa lan bangsa lan uga agamane. Amin. Lan uga ra keri iki kanggo awake desa kanca-kanca dhewe turutamane bisa blasak ana ing laladan ning kene meneh. Biyen iki. Berarti dhisik wis tahu ya, Mas? Wah, biyen iki. Eh, jaman kapan, Mas? Biyen iki. Jaman kapan? Kini iki enek wong pitone nanggung kanca-kanca dhewe kok. Dhisik iki apa-apa kudu kanca dhewe ya. Lah iya, biyen iki lho kene iki. Yo diaturke lelagon Kang Jumbo. Anjir, monggo, matur mana. 6 ya, Mas ya. Anakku sing Bagus dewe besok pinter sekolah yen wis bisa mbut gawe apa ya ora ngono kuwi ngapa yang komplek ngono lho Mas, wong nuturi kok ya. Lah ya dijumboke to. Nyambut gawe. Dijumboke iki digawe apa? Sunatan to. Sunatan. Ayo sunatan. Mula sadurunge tukul kuwi ndang disunatke. Yen ora gilani. Tak kira wis mari lho cah iki. Wudu mlaku. Salom prae. Dik Dewi. Katur gunging panun ingkang tanpa mendhen tumanduk juraganipun bakso lan ugi kolomben juragan sayur saking jalan Kemenyan.
pancen umuri nggawa perbawa. Kandane kok bareng kanca dhewe ngejak kowe do minder penapi. Lah kok iso? Ora sah minder, santai wae. Kualik. Lah ya biasa adat sabene ya MC-ne ya kursutar karo gino. Oh ya ora ngono lho, Mas. Ayo terus di MC ning tuwek kaya ngene penyanyine ya tuwek sisan. Wajan dadi kabeh do kompak ya, Mas. Awake dhewe iki nggo perbawa. Biasane ngene iki ora to, Mas? Oh, biasane lancar api ae no. Mbah sing elek aku karo kowe apa kene? Aku nganti gumun. Ayo. Bareng dibalekke dik pirang taun kepungkur malah saya oleh kompak. Awake dhewe ndonga. Piye, Mas? Muga-muga bar iki wis ora ngejob awake dhewe. Aja do hilap meneh ya, Mas. Awake dhewe gawe grup dhewe wae. Apa, Mas? Grup apa? Wis nularas. Tak kira gibah laras. Bisa gawe Alhamdulillah. Kasih keksawat awis yo, kasih keksawat awis menika wonten kathah pandemen-pandemen saking kanca dewi lumantar anugerah mandiri ing antasipun menika saking Azril
Rabani saking Tulungagung Jawa Timur. Landak Kipli pancen jos. Ya. Jos tenan. Wong meneh MC-ne sing kacamata nan iki mbokan. Kacamatamu nyiling ya, Mas. No, wacanen dhewe. Yo, bacutke. Matur nuwun. Matur sembah nuwun Dik Dewi ingkang kebareng ngaturaken irama langgam Utra Nusantara katur Dik Arif Nugroho kinudang mugi dados putra ingkang soleh tetes dumateng Rama Talaibu tangga tepalih migunani tumrap bangsa lan ugi agaminipun amin Allahumma amin.